Ano? Di. Oke. Main aja kok, yo. Yo cukup nang. Hei. Dito ya kayak itu cacat. Ngalam kita kali tahu ini. Ayo, kas. Ayo. Apa mau banyak sih menek? Kon nih, Lewis, oke. Aduh. Oh iya, makannya wedhus. Le. Le makannya wedhus sih. Yo. Wedhus kudu dipakani. Nyolong lagi sih ku. Kono. Di. Oke. Main aja kok, yo. Yo cukup nang. Hei. Alah ya Allah. Magis golek. Oh, ada gendeng nih wajan. Oh, titanono kowe balik maneh kowe. Aduh. Kapan kau tahu Hira dhewe? Apa iki? Air ngamuk iki mari. Hira, gak apa-apa. Balik mari iki ngandalku keri. Ayo. Dan aku juga Tohiri. Ahek ya lihat tahu Hiri. Iki kok tahu. Di. Tahu Hiri. Yo. Tahu Hiri itu berayu. Ayo. Waduh, udah kena. Piye iki? Duh, tinggal aja wis.